bersama Arengga Jaya dan disambut oleh artisnya Arengga, siapa dia, ada Egar Al Aisyah Sumber Jaya Audio Rebar. Thank you.
Aja nang ngarepe jaran lho. Jarane wedi. Ayo, iki ra ono sayo. Ya jarane metu kono. Kowe metu kene ae. Ayo jarane rene. Barongane mesti mawon. Barongane wong baru tak ngene nang ngono. Kiri apa mana?